Nah, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya, ini ceritanya mau masak bos, cerita bos. Alhamdulillah dapat rezeki bos. Inilah bos. Ayamnya bos 3 bos. Nah, ayamnya 3, alhamdulillah. Ini persiapan bos. Paiman mau persiapan banyu. Piye? Nah, lagi bos PTE. Ini relik mall bos. Bis. Ya alhamdulillah. Lah rezeki saiki rica-rica bos. Sapa sing gelem mangan ya silakan. Yo, lorong-lorong. Piye? Wes oh. Beli didal. Menae. Masuk kan gugak rono kok. Nih didal. Kali kene. Gua rene kok. Iya ngono. Tadi itu gede to. Gede ada ya apa ngono. Piye engko? Alhamdulillah ya alhamdulillah. Untung anak kali. Tutur gua rono ya pite. Gak apa ngono ya? Iya. Dol, kene dol. Gak diade gua ning ngetan omah kene. Ya wis ngono lur, ya kok dilanjut lagi lur. Nah, lur. Wis nggodhog banyu lur. Wis ndang mop. Banyune. Pite dek kok sok. Kau ngomong. Sok ndang wis mop. Ora saiki umop ki nggo. Nah, mop. Tasakuran. Syukuran. Wis ngene iki bedhidhih ngene gak apa-apa mel ya. Ngono saiki ngono ya. Juga panas iki pitewi nom. Iku aja nganu. Gedine dundur ae engko. Engko nganu engko. Iki banyune Dewan dong. bledul ngene iki mel, cilik-cilik mel. Alah meneng lho. Wes. Dundur gedine reng. Dundur sate reng. Oh, Pak Muno ya. Begini iki duduk cilik ini lho mul. Piye? Mobil kok anu pora ben locot rene. Iki dilokno pisan opo piye iki? Pisan. Wes teng sik teng. Bisa to. Bubut engko pas kok umop-umop engko nganu apa jenenge? Apa ngene jenenge? Blanya. Wah. Wis. Oh, go lagi anget. Gua peman iki. Baru pentol wong edan kok. Sok. Anget ngono mul ya. Wes iki. Wes teng jujung dia lampene. Lampene. Lah aku lur bumbune wis ready lur. Bumbune wis persiapan bumbu. Jujung teng banyu teng. Nah, aku lur bumbune tak ulek ready. Wes. Ya bos, jujung banyu bos. Alon-alon. Deh. Pakai murah. Ngosok libak. Ya lor kok dilanjut lagi lor ya. Nah, lor iwake lor. Wis mulai digodhog. Mulai digodhog lur. Iwake bos. Mulai digodhog. Anjay. Mulai digodhog. Wis digodhog bos iwake bos. Wis nyantai menunggu bro ya teng ya. Diwale bro ndal, nggo sotel ndal. Anune ben anu urunge
Diwale. sumop to diwale. Ya kan lagi tak kau ya, pirong. Kurang asin, kurang. Mas mangan pentol lu. Iya, apa? Kan awes gotok. Pas ae engko. Aku tak ulus gotok. Kuwi ana sambel. Kok lider ah. Suka no teng. Ya, enak ya teng. Iwake wis panci bos, sak panci bos. Sekarang go bar dintas ya toh. Bumbu dulek. Bumbune nggih ready. Masak. Itu kalau dipateni iki kok. Ben umop kok kita teng piye malah ngono ya. Kok lho. Kok ngono ta teng iki. Tinggal santai sik. Iki bae wedi sabun ora teng? Sabun teng nggone nyanyi lho nek pamok kae. Yo ben menak. Malah gotok to karo tempe sambel kene. Piye to kuwi kok. Kok lu wae to. Kalau jare tak kowe tak kalu kok. Gak kalu aku. Yo ngenteni lawe sak jam. Sak jam iki empuk to. Wis enak empuk engko wis. Entek. Dia ada mika ora ngo? Berapa? Tuh, betih kok nek. Mika ngono sing geluk engko. Menawa ka jenenge awake dhewe iki kan cuma anu to. Wis ler rezeki saiki kan. Masak iwak. Sing mancing ade mangan iwak. Iya ora to? Ngono. Piye to? Nanti banyak mancing. Biar si mancing. Awake dhewe wis penting lewat. Oh, tempe ngomong ben lah lewat. Ngono malah mancing. Wis ready, Bos. Semua produk. Kung dong. Yuh, panas. Wis ngono ya engko dilanjut pas mateng. Lah lho iki rica-rica apa blantongan iku gede-gede. Tur rica-rica iki, Bos. Iki rica-rica apa dudu iki. Cakal matok ya. Penting masak iwak ya wis ya to, Dol. Mas bareng, Bos. Iki lho iwake lho ricane sak glugu-glugu, Bos. Antum rezeki, Bos iki jere pemane to ya. Iso rezeki untuk juga tepan dhewe. Dibagi-bagi wong akeh engko. Berkah ini. Berkah, Bos. Cucuke ora digua. Iki lho, kira-kira ulu tak stok ae lho. Iya. Ya berkah, Bos. Ben wareg. Omangan iki. Iya, membayar nih. Wah, iki momene rada cilik, sak was jebek to. Yo yo. Titik 3 lur. Ya, titik 3 yes, 200. Iya, mene gede-gede. Karek ngumopno to ben sat. Ini kecapnya ada. Kecap. Peteng kamerane, Bos. Biasa terane petengan, Bos. Ngene iki penting wis cocok ngatuk karo cacah ning jaba wis bisa kok akeh. Iya membiyan. Anjay. Iya lho. Parah tenan. Ya atas apa? Masa di atas tol? Kurang empuk trawe kok.
Jasmine itu Jawa lho, Bos. Gengko. Mantap ampun wis. Pitik potong, amit matang. Lah, pitik potong ya apa to? Wong Jawa kudu mangane pitik Jawa, Lur. Ngono lho ben warak man pitik Jawa iki. Pitik potong iki gak seneng aku. Ora padahal kok mampu. Ya ini center to. Sokle lampu tembak. Iya aku lho, sokle lampu tembak lho pentol. Masak dhewe wong lanang, Bos. Cari-cari wis. Bentar lagi, Bos. Kayak kecap baru. Iya. Kareng ngomopno tok iki, Bos. Ready sih. Yo, geduk. Anjay. Itu ada lampu tembakmu. Iya, Itu Bos lampu tembak, Bos. iya, Ya iya toh. padang. Padang, Bos. Das ora ya. Ora ra. Yo Bos. Lampu tembak. Wis sakmono. Sokle lho. Wis. Sokle. Anjay, Bos. Yo. Suarane. Kayak kecap ndol ya? Iya. Dan kecap dong. Iya. Wis tak balik dong. Kayak kecap dong. Lu pangote kidul. Kidul pangote kidul. Loro apa pira to? Iso pira to? Soalnya cok ini gunting kok. Pangot tak. Pangot nih. Ih, enak. Jur pernah ndang? Landep. Dia kucing gereng. Delung kas, Lur. Udah matang. Bos, kecap, Bos. Bos ada? Pas kurang. Wes. Pedesnya paling dia buat kecap. Rasaan dong. Piye dong? Wes enak ya tambah kecap legi ngotak lah wes. Dianggap tambah gula. Ya, wes engko dilanjut lagi, Lur. Ya, Lur wis mulai matang. Iwake ready. Wis mau bareng karo cacah. Wis ndas tok. Ya wis vlog malam hari ini saya sudah akhiri ya. Jangan lupa di support di nomor di komen di like. Jangan lupa didukung. Tadi malam hasil cari ayam ya. Jangan lupa itu nomor. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.